Halo guys, OTW munggah. TV golek goncipeng guys. Mana ibadi? Vlog. Arjun nih. Baca aliyah. Mampir ke aku ge. Nek di Mune mbahku pusar kawasan ngono tok lho. ciblone nek. Nek jeding. Arep OTW guys. Neng air terjun Jumok. Cuacane mendung mendukung isis-isis. Semoga bersahabat. Helmmu yo gedean. Yo navigasi. Jumok Putri, Klis. Dua putri. Yo. Oke. Wis. Ini udah dengan tok. Ini guys. Banyak-banyak. Macet guys. Padat merayap. Nyate. Apa gak blur guys? Jumok bos. Teko guys. Jumok. Lewandowski. Pemandian air hangat ya enak no ki. Oh buang air. Guys, wis teko ya. Wis teko neng Jumok. Enggak, tenang-tenang iki. Akeh sing wis padha medhon. Iya, iya. Tanya apa? Ya sing padha munggah ya akeh. Di podo. Ya udah. Tara lah. Nemu apa stabilizer? Murah. Ya wes betul. Ora 10 wis. Bol. 50 mlebu gitu. Hah? Ya. Ya diskon aja. Konten guys. Pikiran depan. Apa kathok? Kathok. Pancing.
mancing. Mancing iki. Tak mancing toh. Mancing gak asal. Mancingi wong-wong iku. Sama ini. Iya lah harus dijual. Ya iya. Oh, bane yana to? Iya, dijual ning di YouTube no. YouTube ah. Kene iki. Kene iki. Ini yo ndi? Wis kene lho. Wis kene golek kono. Konten ing jero pondok pas caca liburan. Mundak wakeh 100 sih. Lumayan tau. Pas corona kan. Dulu aja ada anak temen tau. Ah, sip barusan jalan bentar weh. Lah mobilnya di jalan loh. Jam 14 pas. Jam Eropa jadi. Durane jam durane tak jam 3.05. Jam. Wis ngene grimis. Banyune anyep. Tapi suara sih. Ya ngembun ora ya, tapi gak apa-apa lah. Jengku gede. Kita sudah menyala. Iki pengen iki iki ngejak untung mari kosan. Nek ora kena budal sih coba ora. Iya,